urut sing tua dhewe sik kok. Anduk. Ah, bungah kang tanpa upama lan syukur alhamdulillah dene aku lan kowe iso sowan ana ing laladan Karangembutan. Karangembutan rasane anggo embutan. Karangembutan. Lah iya, Karangembutan. Nek wong tuwa iki rasane lindes ya. Iya. Karangembutan nggih Pak, nggih Pak. Oh iya, Dik. Lah wong lambe kuwi anggere keterucut. Nggih, menika Desan saking Trayu Kendal Sari. Kagem temanten berdua ya Mas. Alah Mas, Mas Gareng. Alah rak tenan to. Aku ngerti jroning atimu ki, batin atimu ki nek nyawang panjenengan ingsun ki isih ketok. Ketok mungil cilik. Iya, wong ra enak apa-apa kok mburi to. Lah dadi rak dikira nek isih enom. Nggih, Mbah Gareng. Tuh terus tak jane Mbah Kakung. Saiki jenengan ya pun gadah putu. Oh, tenan kok nduk. Ya wis wangun disebut Mbah. Ya, heeh. Kas panglipur. Ya. Pripun? Iki mau ana pamundutan. Nggih. Saka panjenenganipun Raka Mas Haryo Sutopo. Pak Topo. Heeh. Piyai ini lenggah no kono. Sing nyuwun sinten Pak Topo? Pak Topo. Iki lho sing jaluk. Mah tuding-tudingan. Mah terus tuding-tudingan kaya delik-delikan kaya cik lah kuwi sapa kuwi. Oh kali terus ngersake sesideman. Nggih. Dibablaske neng golek podang kuning. Oh ngoten. Heh? Di kuwi jaluk dibawani sisan. Oh nggih. Heeh. Terus aku takon no wani piro? 100 ngono kuwi langsung cul. Disusuki no. Ya engko susuk 15. Aku selawe kok. Oh balah. Nggih engko. Heeh. Endro Songo Moji. Dulurku lenang sing gantenge ra ilok-ilok ya ana. Sapa? Sinten? Kae. Mumun. Mumun underscore jomblo mania. Kok underscore jomblo mania? Lah ngono kuwi kok nek nggon apa jenenge? Kaya sosial median. Kayak gitu. Kita bocahin dita. Kayak terus kita teriade kayak keliling-keliling. Kayak aku ki mesak kayak ki. Lah kok mesak ki? Pirang-pirang episode kok itu undangan rene kancane. Tidak apa ya bun, sabar. Oh, ditarik Monik lho. Mumun ngetarik Monik ya. Monik di, Monik Banci Pak asli. Monik sing di nih kok. Monggo Pak Di, larasipun selindru. Larasi selindru, ya dipinangkani pamundute. Prayogane siro nini. Kaki ya kupingmu. Wes intagi aja nyeneng akeh. Nyeneng akeh ngono. Are di anak neh iki lak nyeneng akeh. Sarata kaki piyarasa no. Lumahatining gendon ruko swantene jenengan iku awet. Awet. Heeh. Nek wonge ya awet. Awet tuwa. Aku terus nek kelingan ngono iki aku pas noprak ning mbah isih kono apa kono ya. Wis nonton wis rene kabeh.
didapuk gandrungnya tuwean kok kon gandrung aku ada ya izin ya ya kita tadi roll lah jadi kan tadi roll ya gue guleng-gulengnya kan udah kayak roll chat roll setrum sing bar jetrum gede wingi becae aja gampang pasulayan senadyan mung sapala ngadohno ing tukar padu murih tentrem ing brayan wis nduk sampun matur sembah nuwun pupuh asma randana buka keng kibot mawon nggih buka saka kibot ben nyambut gawe heeh tir nur
Tur sembah nuwun.